Ayo. Halo Dek Ajen. Wes dusel lagi. Apa nih? Gak ngerti aku dusel apa ini. Maksa pengen kudu metu. Awakmu mreniyo lega ojo ato-ato mepet otak isi kiri-kiri lega tunggu tonggo kanan kiri aku yo wis nafsu engko bengi aku jaluk foto kaku lega ngono ora iso turu. Jaluk apa to, Mas? Jaluk kuwi lho, pokoknya jaluk kuwi aku. Iya, pokoknya jaluk kuwi wis. Arane kuwi ya. Wis katon koyo ngene iki wis mentol nyangka koyo cepit sandal wis lusa